Lintang Asmara Moko. Masih tetap dijaga sama Margo Larat, Eri Jaya, Las, Noise Multimedia. Kakek Bapak Pendi, dari masyarakat Jembatan Patahan Sambeng, Sugdalu Pak Raji, atau Pak Pendi masyarakat Jingin, lancar Sukri, selalu sehat selalu, amin. Siang pak tororat beri moang ling manis sing ati setiaku bisa aduweni maraksa yang lasmi rasa kangen ngliputi lintang bulan dadi saksi upayane kata janji siapa yang mati supaya mati wang ayu tresna moki naryo tombok susatra ning batenku wong bagus sadar narasa hatimu tresnaku tapi masih lagu asrane kalbu senadyan karo batu segera alasanku orang bakal sirna senadyan nyoba oncat sangarapa wis tresna ra bisa gendok dino santri lulusan padha sindir receh prawan yona ya Dik durung nate ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum jawabe Waalaikumsalam tak rewangi ngambet orang ngerokok ora tuku ngerokok macak sing sopan yona jot Dik jen koyok japondo we'elatala suwengko ali nyoplok jare bapake cak suwi koyok santri pekok tobat kapok logok kadang lurus kadang menggo aduh aku kapok
Aja kano yen kapok aku pengen oleh deno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan pengen dadi mantune Pak Paeman Pak Paeman gendok deno tak sukri lulusan pondok tapi Cindy recek perawan bres lo mas temen aja durung nate ketemu tapi ini roh labu kok guyu rewangi kodi sarungan gawe sangka Assalamualaikum jawab Waalaikumsalam